Sebisa balik ini kelan terwajib kebun Abah Motohar ya ngagungan Udi Atma Jaya kemudian Bulu Margi Babat cerit cerit teman-teman Mas Omek wonten Malaysia sudah lu Mas Omek selamat malam menonton live streaming. Dipangan sapi duwe bojo ngakune sorong enak ijen melok Abah Motohar nang Bulu Margi ijo-ijo kelambine putari rek wong sing ijo kok malah abang nek wis duwe bojo dik wis gak oleh lirak-lirik ora nek gak sing bojo jamu godhong mlinjo atuh dik suwe ora nate ketemu pisan bojone loro tokas suwe dik ora jamu godhonge lateng apa-apa paringan suwe dik ora ketemu barang ketemu saiki wis moto ora tau jamu dik nanggonku ya kok godhong kuniran atuh dik nang segere suwe ora nate ketemu pisan dadi pikir
ning depot babat wis suwe ora tau ketemu keduyen ki lho bareng ketemu lah kok ya ora wani nekat ket ndi kae biyen ki lho suwe ya Cek ora nate jamu jamu kodyong bayam dari krungu kanca sapi suwe-suwe ora tau ketemu pisan ning pikiran kowe suwede ora tau jamu ning depot main du wis suwede ora tau ketemu ketuyen ki lho bareng ketemu lah kok tambah ayo suwe ora tau jamu jamu to Dik jamu cek nanget jamu cek dromos ora suwe dalah ya sedih tok terus lecik lagi ketemu pisan kok ora suwe kupoh Dek suwe Dek ora jamu ning depot Papua wis suwe Dek ora tau ketemu bareng ketemu lah kok wis melok sing duwe Ngudi Atmajaya abang biru lampune disko lemu awakku lemu mas menul duwe bojo loro sing sitono Dik bojoku sing enom ya sing nom ndi minta disayang-sayang atuh Dik Dila kon rene Dik dilano di Dila sing atuwon curang wagat Sini, belakang. tinggal oh sirah momet ora bisa turu cerit andung tresno mas hukum bagi waktu mikir butuhe aku mikir ketemune ya ampun asu Dik jere saiki tak rasakno dhewe telung dina cerit mule rono telung dina balik ning kene aduh senenge sing sadina mas ya Dik kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya telung dino melatong mulai merana telung dino balik ning kene sing sedina gago sapa sing sedina kanggo golek rondo